Makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Amin. Gini listrik neng. Dah. Dah. Iki mesti ana sing pedhot nek ngene iki mati kok. Allah. Ceklek nih dicek. Loh, baterainya lemah. Sik, tak cas. Endang. Bisa. Keren. Loh, terak mlebu. Wah, iki wis urip tek. Oh, lanjut, gue pantesan mati. Loh, suara apa itu mau? Mau mana? Mulai saiki aku mau dilarang-larang. Ape metu karo koncoku, ape nongkrong, ape biliar, ape balapan. Ojo kowe larang-larang aku. Aku ora gelem dilarang saiki. Aku wis ora peduli aku. Aku kudu karepku dhewe. Wis bosen aku dilarang. Ya mono ya mene dilarang terus aku semoh. Aku iki ape Anjen wis bosen. Wis sampe sak karepe dhewe iki. Mosok koncoku ngomongnya ngono, aku yo ora wani ngomong bojoku ngomong ngono. Ngono, kancane ya. Koncoku karepe dhewe ya. Koncoku wis ora. Aku kan berbakti. Iki lho si api, ya. Oke, api. Iki kira-kira pekerjaan rumah apa ya sing urung dikerjake? Pekerjaan rumah sih wis aman, wis tak garap wong aku istri yang baik ya, ora sak karepku dhewe. Tapi ono pekerjaan sing apik kanggo kowe. Apa kuwi? Nyikat kenteng. Waduh. Nyikat kenteng itu lho. KBS sikatan kawit telur ngidul wetan ngulon sikatan KBS resik ya. Iya. Resik. KBS ya. Iya KBS resik lho. Engko tak incenge. Resik.
buka no lawang iki aku sak mabuk iki wis sak mambu. Wis iki aku wis ngombe iki. Buka no lawang iki. Kita aku kudu bubuk je buka no lawang iki. Aku wis ora mampu iki. Aku sangu iki, buka, Lakno ta. Wong kok aja mandem aja mabuk wae. Lawang wis bukaan weruh ta rak pate mlebu ngono lho mlebu. Lawang wis bukaan. Oke. Wong kandhanane aneh. Alah, anjar butuh aku ora butuh. Lah iso. Jan, kowe dadi wong wedok ora Kowe sing dadi wong lanang sing rak gelem rumah ngono ora wong rumah. Iki opo iki caramu penggawean? Penggawean opo ora mah aku ora butuh. Nek apa-apa iku barang rak sithik-sithik emang sik digomet ora ngomong tukaran iku kudu ono mah isin mikir tanggane. Tanggane sapa? Kene iku tanggane DPR. Lah terus nek DPR gene opo coba menungso ora teko duwe kuping. Kan DPR iku ora bakal krungu suarane wong cilik-cilik kaya aku kowe ngene iki. Aja kowe ngono. DPR iku ora gelem krungu suarane wong cilik-cilik kaya awak dhewe. Ora bakal krungu. Lanjut ning ngono. Lanjut ayo ayo. Hati-hati. Woi, Iki iki piye? Apa? Apa kae? Ngebet rak cetoblas. Woi, minggir. Minggir. Ngomong. Weh, stop. Jane iki jo kepiye sih? Kowe iki lho mlaku lho tengah dalan Lah kok iki. iso lho wong aku mau kedip mau ya mlaku lewat pinggir. Kiki ngerti ta ora? Iki dalan iki motor iki, ki mlaku ning pinggir kene lho. Ya wis betul aku mau mlaku ning kene. Lah kowe malah nginang ngene. Ya aku yo ngadangi. Lho aku mlaku nginang iki. Perkara montore ora le aku kudu ngono kok. Kok iso wong motor yo ketok sehat koyo ngene kok malah kowe iki sing diketok ora sehat. Sehat kepiye iki bar tak tukokake bensin ring ngepom kono lho. Iki kemedem etanol 10% iki. Ayo, melakno ta. Aku dong saiki lho milih mlaku. Lek kowe malah serak percaya aku karo merah-merah iku. Mending ku mlaku. Laku Lah. Jan. Lagu ya? Nih, koyo numpak sapi. Ucul. Nyawas kopimu. Wong wedok wis angger dikeki abang-abang 2 lembar wae wis. Ono ora njaluk kopi digaweke kopi. Yen wis kaya nduk kono-kono. Butuh apa leren bayar. Butuh apa-apa leren bayar. Alah wis wedok saiki wis isine ngono iku tok. Ngomong apa kowe? Ora iki lho berita politik iki lho, slot ngene kok slot ngono iki lho, aku pusing ngrungokake politik saiki. Ngomong apa ngono ku mau? Ora temenan. Kang, kata-kata hari ini piye, Kang? Hari ini siap. Laki-laki tidak bercerita, tiba-tiba bininya 2. Yo imame. Masuk, Kang, masuk. Oh, ngono.
ngono kelakuanmu iki saiki kan kaya ngono. Ora itu anggere konten lho, Kowe konten. ku kudune eling. Ingat, istri ku iso tidak bercerita. Tiba-tiba suami bengap semua. Piye kowe? Aku nikah meneh. Ora Apa itu ini kamu konten nak? dijak konten konco-konco. Nantang dulu nih. Enggak serius. Ada mana iki lho, aku untuk obat iki anti Obat apa memar, anti lebam, pokoknya langsung mengobati iki. Lah Langsung ora ono memar ono lebam niku tuwake obat iku lho. Sak ono ya. Tuku manuk terus. Tuku manuk. Langsung lebam, Mas. Lah, wis duwe lebam, terus diobati. Nah, langsung ces ya. Ces terang. Jas. Ces Ram. Jas. Iya, aku itu jadi istri yang baik kok. Tak gawane obat pokoknya. Simpen ya. Oke. Obat lebam iki. Ngehet lebam ya. Ya Allah, ya Allah. Nah, ngene kan enak sirang ngelu ana sing mijete. Ah, Ya enak wong ancen ana sing mijiti lah dek ben piye? Tau dipijiti tarak. ndemben yo ora ana sing mijete no. Lah kok iso ora ana sing mijiti sekan? Lah mben urung ndek bojo ora tau ngelu saiki ne suwene ndek bojo iki sirahku yo delok-delok ngelu ngene kuwi. Oh, berarti mergo aku mergo kowe duwe bojo aku. Dong kan wis ada belakang sama iki kudu dadi betul dong marai kowe gawe ngelu ngono iku. Ini kan ngelu tambah yo yo. Bisa bersyukur deh bojo kaya aku. Duh, aku minta maaf lah. Tau saya maaf. Aku sirahku ngelu iki perkara aku kariban lho. Ora ana perkara karepan sen kowe menyesal lah dia bojo kaya aku. Kowe menyesal aja Enggak. nah. Wong liya itu bersyukur. Ndek bojo. Ngomong apa ngono ku mau? Iki lho ora yo ora. Ampun. Wes, oh masih Oh, ngono kelakuanmu saiki. Orang maju meneh, munggah. Mas, aku lho baru lunga mama entuk iki. Parem. Apa iku? Entuk obat. Ngobati lep. Obat. Nyet. Nyet. Gombak kan ini. Parah, Pak. Seger. Ora iso cok. Tak cedak lagi stop. Oh, mana? Coba. Itu dulu. Udah. Kejauhin temenan. Iki sing opo? Iki flashback bisa ya? Mana? Sing iki ku tengah karo hampir sing ora sing kanggo laptop kan. Nah,